Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kutiba ditetepake furido tegese di fardhoake alaikum ing atase sira kabeh apa al-qisasu qisas al-mumatsalatu tegese pembalasan seimbang fil qatla ing dalem pira-pira wong kang dipateni waswan ing dalem sifate wa fi'lan lan ing dalem penggaweane al-hurru utawi wong kang merdeka iku ya watalu dipateni sapa al-hurru bil hurri sebab mateni wong kang merdeka wala yuqtalu lan ora dipateni sapa al-hurru bil amdi sebab mateni budak wala abdu utawi budak iku dipateni bil abdi sebab mateni budak wal unsa utawi wong wadon iku dipateni bil unsa sebab mateni wong wadon wa bayanat lan martelake apa sunnatu sunnah utawa hadis ana zakara ing setuhune wong lanang iku ya dalu dipateni sapa az-zakar biha sebab mateni unsa wa naulan setuhune kelakuan iku ta'ata baru diwilang-wilang apa al-mumatsalatu pepadan fitini yang dalam agama fala yuqdalu mongko ora dipateni sapa muslimun wong Islam walau abdan senajan anane muslim iku budak bikafirin sebab mateni wong kafir walau hurron senajan anane kafir iku merdeka faman mongko utawi sapa wonge iku afia lamun tingapura lahu keduwe man minal qatilina hali tetep saking wong kang mateni kabeh minta mi akhihi saking kisos sedulure man al maqtuli kang dipateni apa syai'un suwi-wiji bi antara kok gambare kelawan yen to ninggal sapa akhi al kisos ing kisos minhu saking al-qatil wa tangkiru syai'an utawi nakir haki lafat syai' iku yufitu maidai apa tangkir sukutal kisasi ing gugure hukum kisos bila afwi sebab pengapura an ba'di saking setengah kisos amin ba'dil warathati lan saking setengah ahli waris wa fi dzikri akhihi lan iku tetep ing dalem menutur lafat akhihi ta'un tubun utawi amrih rasa welas da'in kang narik ilal afi maring pengapura wa idzanun lan aweh weruh bianal qatla kelawan setuhune mateni iku la yaqta'u ora bisa megot apa qatal ukhuwatal imani ing perseduluran iman wa man utawi lafat man iku mubtadaun dadi mubtada syarutiyatun ora kang bangsa syarat au mausulatun utawa man mausulah wal khabaru utawi khabare iku fatibaun lafat fatibaun mongko kena nuntut dendan ai fa'alal afi ingkang laras ai fa'alal afi tegese mongko iku tetep ing atase wong kang ngapura ittibaun utawi nuntut dendan lil qatili maring wong kang mateni bil ma'rufi kelawan cara kang bagus bi an yutalibahu gambare kelawan yen to nuntut sapa al-afi ing qatil bitiyati kelawan dendan bila unfin kelawan tanpa tumindak keras wa tartibul ijba'i utawi ngurutake nuntut dendan alal afi ngerekake ing atase ngapura iku yufitu maita ya apa tartib anal wajib ing setuhune kang wajib iku ahaduhuma salah sijine kisos lan diyat wa huwa utawi anal wajib ahaduhuma iku ahadu qaulai Syafi'i salah sijine qaul loro Imam Syafi'i wa tsani utawi kang kaping pindho iku al wajibu utawi kang wajib iku al kisosu kisos wa diyatu utawi diyat iku badalun dadi ganti anhu saking kisos falau afa mongko lamun ngapura sapa afi walam yusammiha lan ora nyebut-nyebut sapa afi
ing diyat. Fala syai'a mongko ora ana suwiji-wiji iku maujud. Warujiha ingkang leres warujiha lan diunjuhake apa asane. Wa alal qatil lan iku tetep ing atase wong kang mateni. Adaun utawi nekake litiyati yang leres litiyati maring diyat ilahi maring al-afi tegese wong kang ngapura wa huwa utawi al-afi ku al-warithu ahli waris biasanin kelawan cara kang bagus bila madulin tegese kelawan tanpa ngendi-ngendi wala bakhsin lan ora ngurangi dalikal hukmu utawi mengkono-mengkono hukum al-madzkuru kang wis den tutur min bayani min jawazil qisasi saking wenange hukum qisas wal afi lan ngapura anhu saking qisas alat tiyat ing atase tiyat iku takhfifun kaendengan tasyilun tegese karinganan mirabikum kang tetep saking pangeran ira kabeh alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatun lan dadi rahmat utawa dadi kawelasan bikum kelawan sira kabeh haitsu wasa ing dalem sekirane paring kejembaran sapa rabbukum fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono hukum kang katutur walam yuhattim lan ora majibake sapa Allah wahidan ing salah siji minhuma kang tetep saking karone qisas lan diyat kama hatama kaya oleh majibake sapa Allah alal yahudi ngatasi wong Yahudi al qisas ing qisas wa lan nasara lan ing atase wong Nasrani at-tiyata ing diyat faman mongko utawi sapa wonge iku yang dadalamun ngliwati wates sapa man zalama tegese ngani ngoyo sapa man al qatila ing wong kang mateni bian qatalahu gambare kelawan yen to mateni sapa man ing qatil ba'da dzalika ing dalam sause mengkono-mengkono aila afi tegese ngapura falahu mongko iku tetep keduwe man adzabun utawi siksa alimun kang banget larane mulimun tegese kang larakake fil akhirat ing dalam akhirat binari kelawan neraka au fit dunya utawa ing dalam dunya bil qadri kelawan dipateni walakum lan iku tetep keduwe sira kabeh fil qisas ing dalam qisas hayatun utawi urip ai bakaun tegese sifat tetep azimun kang agung ya ulil albabi he wong kang padha anduweni akal dabil ngukuli tegese wong kang anduweni pira-pira akal kang sempurna dan al qatila krana setuhune wong kang mateni iku idza alima tatkalane ngerti sapa al qatil ana wing setuhune al qatil iku yuqtalu bakal dipateni sapa al qatil irtada mongko mandek sapa qatil fahya mongko nguripi sapa qatil nafsahu ing awake qatil waman lan ing wong arota kang ngarepake sapa qatil qatlahu ing mateni man fasyuri'a ingkang waras fasyuri'a mongko ditindakake apa kisah la'alakum menawa sira kabeh iku tatakuna padha wedi sira kabeh al qatla ing mateni makhafatal qawati krana wedi kisah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Kutiba furidha alaikumul qisasu al-mumatsalatu fil qatla. Diwajibkan atas kamu qisas, yakni pembalasan yang setimpal atau yang seimbang berkenaan dengan orang-orang yang dibunuh. Waswan wa fi'lan, pembalasan yang setimpal baik dalam sifat maupun perbuatan. Maksudnya setimpal dalam sifat adalah seimbang dalam hal merdeka dan agama. Maka orang yang merdeka, maksudnya merdeka di sini bukan budak. Orang yang merdeka tidak dikisas karena membunuh budak. Dan orang Islam tidak dikisas karena membunuh orang kafir. Sebagaimana keterangan yang akan dijelaskan nanti insya Allah. Sedangkan seimbang dalam perbuatan adalah orang yang membunuh dengan pisau maka dia akan dibunuh dengan pisau.
Orang yang membunuh dengan tombak akan dibunuh dengan tombak, dan lain sebagainya. Al-hurru yuqtalu bil hurri. Orang yang merdeka, mereka dihukum mati karena membunuh orang yang merdeka. Wala yuqtalu bil abdi, maka orang yang merdeka tidak boleh dihukum mati karena dia membunuh seorang budak. Wal abdu bil abdi, budak dihukum mati karena membunuh budak. Wal ungsa bil ungsa, dan wanita dihukum mati karena membunuh wanita. Wa bayanatis sunnah anna dzakara yuqtalu biha. Di dalam sunnah atau dalam hadis dinyatakan bahwa laki-laki dihukum mati karena membunuh wanita. Begitu juga sebaliknya. Wa annahu tu'tabarul mumatsalatu fid dini fala yuqtalu muslimun walau 'abdan bi kafirin walau khurran. Keseimbangan agama juga menjadi pertimbangan dalam hukum qisas. Maka orang Islam walaupun dia budak tidak boleh dihukum mati karena membunuh orang kafir, walaupun orang kafir tersebut merdeka. Jadi kedudukan orang Islam walaupun budak itu lebih tinggi daripada orang kafir walaupun yang merdeka. Dalam hal keseimbangan ini mengecualikan pembunuhan dengan cara keroyokan. Keempat imam madhab bersepakat bahwa sekelompok orang yang melakukan pembunuhan pada satu orang tetap wajib diqisas meskipun satu orang tidak seimbang dengan orang yang banyak. Hal ini dilakukan demi menutup celah agar tidak ada orang yang berkomplot untuk melakukan pembunuhan agar terhindar dari hukum qisas. Dalilnya adalah apa yang dilakukan Sayyidina Umar ketika 7 orang dewasa membunuh seorang anak remaja di Yaman. Sayyidina Umar mengqisas ke-7 orang itu seraya beliau berkata, seandainya semua penduduk San'a mengeroyoknya, aku akan mengqisas mereka semua. Sayyidina Ali juga pernah menghukum mati kaum Khawarij karena mereka telah membunuh Abdullah bin Khabbab. Selanjutnya faman ufiya lahu minal qatilna min dami akhihil maqtuli syai'un bi antara kal qisasa minhu. Barang siapa di antara pembunuh-pembunuh itu mendapatkan maaf berkenaan dengan darah saudaranya yang dibunuh berupa sesuatu, yakni ditiadakannya qisas atas pembunuhan tersebut. Wa tangkiru syai'in yufidu suqutal qisasi bil afwi an ba'dihi wa min ba'dil warathati. Keumuman lafadz syai'un memberikan pengertian bahwa hukum qisas bisa gugur dengan sedikit ampunan dari sedikit ahli waris, dari sebagian ahli waris. Meskipun hanya satu orang dari beberapa ahli waris asobah, yakni kerabat dekat dari jalur ayah. Wa fi dzikri akhihi ta'atufun ta'in ilal afwi wa idhanun bi anna al-qatla la yaqta'u ukhuwatal iman. Dengan disebutkan kalimat saudaranya, membangkitkan rasa kasih sayang yang mendorong seseorang untuk memaafkan. Dan menjadi pernyataan bahwa pembunuhan itu tidaklah mengakibatkan putusnya persaudaraan dalam agama dan keimanan. Wa man mubtada'un syartiyatun aw mausulatun wal khabaru fattiba'un ay fa'alal afi ittiba'un lil qatil. Lafadz man yang merupakan isim syartiyah atau isim mausul, dia berposisi sebagai mubtada, sedangkan khobarnya adalah lafadz fattiba'un. Maka artinya barang siapa mendapatkan maaf dari saudaranya, maka hendaklah yang memaafkan itu menarik denda diat kepada sang pembunuh bil ma'rufi dengan cara yang baik. Bi ayyudalibahu bidiyati bila unfin. Misalnya memintanya supaya membayar denda dengan baik-baik atau tidak kasar. Wa tartibul ijba' yang alal afi yufidu annal wajiba ahaduhuma. Runtutnya kalimat ittiba' atas al-afu menunjukkan bahwa yang wajib adalah salah satu di antara keduanya. Artinya baik qisas atau membayar denda adalah sama-sama kewajiban yang harus dipilih salah satunya.
bahwa hadu qaulai Syafi'i, dan ini merupakan salah satu di antara dua pendapat Imam Syafi'i. Wa tsani al-wajibul qisas wa diyatu batalun anhu. Sedangkan menurut pendapat yang kedua, yang wajib itu adalah qisas, sedangkan diyat itu menjadi penggantinya. Falau afa wa lam yusammiha fala syai'a. Maka jika mengikuti pendapat yang kedua ini, andaikan ada seseorang yang memaafkan dan tidak menyebutkan diyat, maka bebaslah sang pembunuh dari segala kewajiban. Warujiha, dan pendapat kedua ini lebih diunggulkan. Wa 'alal qatili ata'un li diyati ilaihi ail 'afi wa huwal warithu bi ihsanin bila matlin wala bahsin. Dan hendaklah si pembunuh membayar diyat kepada orang yang memaafkan tadi, yakni ahli waris, dengan cara yang baik pula. Artinya tanpa menunda-nunda dan mengurangi jumlah pembayarannya. Dzalika, demikian itu, al-hukmu al-madhkur min jawazil qisas wal 'afi anhu 'ala diyah. Maksudnya diperbolehkannya mengganti hukum qisas dengan memaafkan. Takhfifun tasyilun min rabbikum alaikum. Hal ini adalah suatu keringanan atau kemudahan dari Tuhanmu terhadap kamu. Wa rahmatun, dan rahmat. Bikum haitsu wasa'a fi dzalika wa lam yuhattim wahidan minhuma kama hattama al yahudil qisas wa 'ala nasaratiyah. Dan menjadi suatu rahmat kepadamu berupa kelapangan dan tidak diharuskannya salah satu di antara keduanya. Seperti diwajibkannya qisas atas orang-orang Yahudi tanpa ada pilihan diyat, dan diwajibkannya diyat atas orang-orang Nasrani tanpa ada pilihan qisas. Famani adada dzulamal qatila bi an qatalahu ba'da dzalika al afwi. Dan barang siapa yang melanggar batas, misalnya dianiayanya si pembunuh dengan membunuhnya pula sesudah dimaafkan, falahu adzabun alim, maka baginya siksa yang pedih. Mu'limun fil akhirati bin nari, yakni azab yang menyakitkan di akhirat dengan dimasukkan ke dalam neraka. Au fit dunya bil qatli, atau mendapat azab yang pedih di dunia dengan dihukum mati. Walakum fil qisasi hayatun, dan bagimu dalam qisas itu terdapat kehidupan. Ai baqa'un 'azimun, artinya hukum qisas membawa dampak yang luar biasa bagi keberlangsungan hidup manusia. Ya ulil albabi dzawil uquli, hai orang-orang yang berakal. Li'anal qatila idza 'alima annahu yuqtalu irtada, karena jika seseorang yang akan membunuh itu mengetahui bahwa ia akan dihukum bunuh pula jika ia membunuh, maka ia akan merasa takut lalu mengurungkan rencananya untuk membunuh tersebut. Fa ahya nafsahu wa man arada qatlahu, maka berarti ia telah memelihara nyawanya dan nyawa orang yang akan dibunuhnya tadi. Fa syuri'a la'allakum tattaquna al-qatla makhafatal qawati, maka hukum qisas disyariatkan supaya kamu bertakwa. Maksudnya supaya kamu menjaga dirimu dari membunuh agar terhindar dari hukuman qisas. Saya demikian tafsir dan kali ini, mudah-mudahan memberikan manfaat yang sebesar-besarnya bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ja'alna wa iyyakum minal ladzina yashfa'u lahum wa yurabbihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafa'atan wa tarbiyatan khassatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian wallahu a'lam bishawab.